berhubungan intim suami istri pun niku dianggap sodako. Loh, ilmu anyar nggih Bu nggih? Ilmu anyar. Hei, ora ibu-ibu. Ibu-ibu ilmu anyar. Benceng Bu, nek misale pas wayahe pengen kok bapake turu, bapake sampe ulik-ulik. Pak, sedate turu. Basic-basic ngoten nggih kula semerap. Mari ngono bapake tangi ditangeni ucek-ucek ketek ya mbek mulet. Sedekah.